utawi satrio-satrio kembar cacahing wonten 6 wonten siang mriku nggih para rawuh para kadang Trisno Budaya para penonton sepeda malih monggo katuran pinarak ingkang sekeca lan ugi dari teman-teman YouTuber yang barusan datang terima kasih ini tadi dari Mas Tio dari Papua untuk siang hari ini juga hadir bersama Cipto Budoyo tentunya teman-teman pedagang kaki lima untuk siang hari ini terima kasih supportipun moga-moga samangke dagangipun laris manis anggenipun sesadian wonten lapangan kiping khususipun wonten dalemipun Bapak Sugeng utawi dalasan Ibu Tacik Budi Ningsih nggih ingkang siang menika kala wau sampun ngramakaken kang putrinipun ingkang keparing nama nggih menika Anggi Ayu Widyaningsih SE kang mijil saking leladan Kiping Kecamatan Gondang pikantuk dening Bagus Dimas Atif Budiono SE nggih kang mijil saking leladan Ploso Kandang Kecamatan Kedungwaru putra saking panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Syafi'i dalasan Ibu Haji Mohani nggih moga semangke Mbak Anggi kalian Mas Dimas tansah ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ugi enggal pikantuk momongan kang soleh-solehah niku atur tutungga saking kanca-kanca pangrawit dari Cipto Budoyo pepilih anggenipun ngaturaken pasugatan wonten siang niki nggih samangke kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan sedaya niki nyuwun lumantar kesih saputra nggih ucapan terima kasih menika kala wau dari Brigas Audio Idola Audio SGJ Audio lalu GB Audio dan luar biasa untuk siang hari ini Cipto Budoyo sak lapangan bek dikebaki sound system nggih lanten niki wau bolone panjenenganipun Bapak Sugeng iki kabeh duwe sound iki mau sound sak gondang diklumpukke ana lapangan iki sak ana-anane kita dadi sone Mas Uno ya rawuh nggih monggo mangke nderek bergabung sesarengan lan ugi dumateng para rawuh mangke amirsani Cipto Budoyo samengke saged ngantos titi wancinipun paripurna ngoten Mbak Putri Similingi lali run ngrono ya ora tau tok jak ya iki kaya laris kita laris kok Putri heeh wis lamat-lamat ki mengke biasane lek sanggulan ki nyatu ya awake dhewe lali tapi lek lugase ngene nggih niki keranten wonten wingking nggih dereng cekap monggo Dik Putri mangke bergabung sampun nggih pilih sampun langsung kemawon monggo niki muga mangke udane aja balik meneh udane bali ning Jakarta aja ning Tulungagung ae Sang Pati Sigra Anata Baris Nyawiji Gumala Dampyak gumregut lampahe Pinarung krapyak watang anggati gumelarang bai sorake moro ayo longgen Pacat sak padya bolongan Bata rupa sarake medya kumurut
Mandang kira-kira juga ayo ger budale hambata boyo mancipta budaya mas po paten kaya manggene ya dim Dimas sing ati-ati oh la rupa sora emat ya kumurung kumandang kira-kira juga tantang semangka kagum mereka liru barana kosamata siyoga kemakar yo kakak karyaning prasa Korek Karto Harjo Cipta Budaya ayo kira siji-siji diatur kono sajroning palanggan Pak alun-alun siang punika ayo ayo lungkir bok sepok-bok sing hati-hati sesarangan kalian diapin ya mas wah uga sijine iki ana majabrik ya ngir majabrik sing bagus uga kasusul dening Dimas ya ayo ya oh ya lo ya ya iki lo ya iki Pak dia aturake iki mau donate apit ya Pak wah lah ugi iki ana dik jabrik weh ya lah alon wae wes sak polah kayakmu brik iki papane jembar banget lho ya wes ya ayo lengger Dimas oh Haris ayo nger Haris oh aku kok kesupen jenenge iki mau ayo Haris lah ayo ayo mangkene kepenake nger son kok penak kaya ngene ya lah ayo lo ayo Pak lo yo
piak budale prajurit kuda biar gumet biar atite turangga gawe ora ing praja gumuro enggetari sayang dikridan ing ragu dali tita budaya ayo dampiak budalik prawadya bala biar gumet biar nite turangga gawe ora ing praja gumuro anggeteri sayek dikridaning ratu dalin cipta budaya budaling cipta budaya kasengkuyung dening satriya-satriya kembar cacahing wonten sekawan man ayo Bending mungkung tengara budaling wadya menekir gumuro campur wara swarane bedhe buking lampah uda latri panggapo sara tambur gemperi suling lan trompet umbyung mawurahan kanjeng kelak angkasa gumuro rame swarane kadya belang kosok ya ayo noleh haris hei la om panjen kepenak temen kok mas piyak iki ngono sone sapa mas Bringgas karo idola SGJ lan uga GB ya. Bending mungkung tengara budaling wadya menekir gumuro campur wara swarane bedhe buking lampah kuda lampi pangkapo sarta bergemberi suling lan trompet umbyung mawurahan kadya belak angkasa ayo ya he dah so he he dah lo he awas ye iya lo ya hey Pratapta Walumeksono prajurit cipta budaya
ya. Hae. Yuk, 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 son. Nah. Goyang titik, sengkang titik, lo, yo, lah, goyang titik, sengkang titik, oh. Dikepenake cipta budaya Trigas idola SGJ GB Tanjur sing ngomong sapa kepriye suwun marang sliramu aja dadi rugi atimu ning pasar kok tuku cipir samaraya rata pikir aduh dik aja kuwatir ana kandhal mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik putri aja digondeli aja mulai dhisik mulih mengko wae dadi kancane jalan hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho yo lo ya dek ya wis paten dadi nasibmu
suwun marang sliramu aja dadi rugi ing atimu ning pasar kok tuku cipir aja samar yen tak pikir aduh dik aja kuwatir ana kadal mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli ayo kene tak terke Bali wah hei no titi wus winanti prapradangga senggak sesautan mreragan swasana kaya kentrung imbal-imbalan kena kempul senggaan pak rampak kemplak sikil loro sing rampak uber-uberan tangan daplang sing golan
Ridu mawur mangawur awur urahan Tengaraning ngajurit Gumaguru gongso tetak kadya putula Para pranjiteng turangga esti rakata ingkang dajala layu sepi awas ayo ya sing ati-ati putra cipta budaya makwas oh ayo lek ger Haris oh ridu mawur mangawur awur wurahan tengaraning ajurit gumaguru gangsa tetak kadya putula para pranjiteng turangga westi raketa engkang dajala layu sepi ayo Mang siji-siji diaturke lan uga dipunaturi dipunaturaken dhateng panjenenganipun para rawuh lan para penonton wonten siang mriku kira apa Brigas Audio lan uga ana Idola Audio SGD Audio dan juga GB Audio apa ya gantian loh Mas Galang gantian Mbah Jibi nah begini saudara oh ya hae hokla yo
saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embokne aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata genta jaya milik wong sing sak pastine pinggiring bengawan tansah satya eling-eling jamane semono wis dunge pitung ketiga ning pinggire bengawan tansah satya ngenteni sliramu bos prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa wong bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring edi lan pasti kita sadar ming lampahi ning pinggire bengawan wayah sore tan saya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe sedih atiku iki sapa neh Mas Kirun sik Den Bagus Lindru kadung tresna imbang ana katresna anku katresnanku iki teko sapa iki mengke nggih niki saking Den Bagus Lindru iki Mbah Waras to nggih matur sembah nuwun Mbah Waras iki mangke kadung tresna diaturke tetembangan wonten siang menika sesarengan cipta budaya niki wau sampun ngaturaken wonten Dik Aris dan juga kawan-kawan siang menika nggih insyaallah ga samangke dalu niki kula panjenengan sedaya ugi karawan dene bintang tamu wonten panipun Turangga Jengki